Kepingin dates ageng ingkang sa leresipun nanging ana ing antaramu ora mangkono Seng sapa kepingin dadi gede Ono ing antaramu Iku dadi peladenmu Markus doso Ayat sekawan doso tigo Salo Poros kabat kinasihani pun Gusti Yesus Kristus Waten ing setunggalipun bujono suci Ing wiwitan taun Sangam Sewu sangangatus ridak walu Martin Luther King Jr Ngendika akan Do Yesus ing Matius 10 ayat 3. Ngingingi bab ngladosi. Lajeng piambakipun ngendika, saben tiyang saged dados ageng amargi saben tiyang saged ngladosi. Kita mboten perlu dados sarjana kagem ngladosi. Kita mboten kedah pinter ngendikan Supada saged ngladosi. Kita ingin mboten perlu ngenali Plato utawi Aristoteles supados saged ngladosi kita namung betahken manah ing kang kebaking sih kamirahan jiwa ingang dipun usikaken dening sih pun Sang Kristus Kulong undang Bapak Christian Suwarto saking Bhatra Rajawali Nusantara Baranus ngiringi pujian keluarga Indah Usia Kesia Bahtera kasih ngaturakan pujian melayani melayani lebih sungguh

Oh para muriti pun Yesus berdebat kagem memperebutkan pandenan ingkang terhormat ing surga Yesus paling dahwuh dhumateng poros kabet sing sapa kepingin dadi gedhe ing antara kowe Cik ben dadio baturmu lan sing sapa kepingin dadi kang paling ngarep ing antaramu Dadi batur kagempoe kabeh amarga patraping, menungsa uga rawuh ana kagem diadosi, ananging kagem kagemgeladosi tuwin kagem raage gesangipun dados tebusan kagem kadah tiang. Markus Dosa ayatkawa 3 ngantos sekawan dosa gangsa. Menopo inggih kados mekadan penggertosan kita ngingingi kepingin dados ageng ingkang saklersipun. Menapa ing kita ngaladosi kanthi remen ing mana? Antur pakaryan ingkang mbok pilih mboten dipun gatosaken. Menapa peladosan kita langkung dipun tujwakaken kagem nyenengaken Gusti tinimbang ti menungsa nek kandu pujian saking menungsa. Menawi kita kanthi tulus dados pelados, kita badhe mekantuhi kebesaran besaran ingkang sejatos Mbok pilih menika ingkang dipunmaksutakan kanti dados ageng ingkang saklersipun Sebagian kita mbok pilih rumos kaius tunggali pun wet waduh kerikil ingkang cal ing satenai pun jurang Grand Canyen ingkang sangat luas namun seali twin seawon pun penilaian kita tumrap diri kita pribadi kita tetap sakit sangat migunani kagem gusti kita Yesus Kristus Amin inspirasi dinta samange perkawis alit ingkang dipun tandangi ing dalam asmanipun gusti Yesus Kristus mujudakan perkawis ingkang ageng